serba-serbi. Selamat pagi. Sampai ngicipi bun. Ngicipi apa, susu? Iki. Iya, susu. Ya, saya juga mau minum susu. Oh, iso kepikiran teko iki. Iya, terus aku kan delok. Wes ultra iki aku. Kidik se. Gelem langsung. Larang tapi bismillahirrahmanirrahim. Ngombe itu gak boleh berdiri. Iya. Bisa di kopi ini, Pak Sawit. Pekno kopi. Tahu iso mangan apa ora? Pekno tahu iso mangan apa ora? Ditutup mana? Kan wis dongo, Mbak. Nala. Iku Surya, wes. Mbok pandu sego. Mbok pangan mbek sego? Tahu dipan mbek sego? Iya. Pak Sawit mboten mlebet ae. Pak Sawit ning jowo. Iya, biasanya ngono Pak Sawit. Nek ngenteni suwi. Kayane puskesmas yang ngono. Kan sampai tak tukokno jare mah ing kose. Ning warung puskesmas. Pak Sawit digoleki mae. Niliki pasir ning kali ora enak. Tapi bisa dikeduk kena apa, Pak? Kono. Oh, iya wingi kedung ya wis. Wis rada jero. Niliki pasir ning kali. Tak imboi lek sarapan mbek gorengan, Dok. Iki mah aku apa nang pasar iku padene melayu ndang gage lek kedele ndang mulai perkara iki engko urung bontot. Ora tuku lombok, apa tuku brambang ya ora. Brambang ku regane larang ku padha ae. Ning kono kene regane padha ae. Kene nang jebon kan milih anu ringan lho. Brambang iki ya. Lek rupuk ning kene 10.000 gede lho. Aku tuku 9.000 ku cilik kok. Kata saya, iya, maksudnya itu anu ngono lho. Mulai ki mang ora tuku brambang ya. Tuku ning omah ae. Blonjoki ning depan. Dadi berarti contone kan pindahan ngono 8.000 lah sampean. Iya, aku rono rene iku pakan kucing. Ini pakan kucing. Rono rene iku gak anu. Nek mboke gelem, Dok. Nek Mbah Wiro gak gelem, Dok. Loh, iku sabuk karo apa le? Sabuk tok. Wes. Karo bensin. Cukup. Gaya-gaya nek aku. Angkat gawe iku ae. Gawe apa? Gak di Pak Ndok kok muntah. Mbah Wiro. Mbah Wiro pe tak imboi. Mbah Wiro, mboke. Yo engko mboke kene. Kita imboi yo. Langkoa. Iki sambel tipak sambel ndek sore lek tuku tempe nggone sila glepunge akeh. Sambel ijo. Sambel lombok ijo. Iki mang aku. Ya sambel medino lombok ijo. Lombok ijo ya sep. Sampean. Enak rek ya lek ya. Aku gak seneng lombok ijo. Tapi iki tak pangan. Ora seneng tapi dipangan. Lah piye aku seneng pedes. Pedese be. Lombok ijo wis pedes menderita. Aku lo gak nganu ya Pak Sawit. Iki koretan sambel untuk orang masak ya. Nah, iki malah anu. Biasanya mandir gak lombok ijo ya. Aku sering nyicipi. Mbak. Aku itu anu apa nak arani? Wes gak patah dia pedes lombok ijo ngono ae. Lombok ijo ning rumah makan Padang kuwi lombok ijo. Sambel.
Oh iya bah, nah umat ulat bah gak mesti. Yo wes sitok sik, sitok sik. Iki lho lek pangani lek lomboke gak malu racun. Ini pamah. Di segar untune. Ambek ndok, gembok. Ndok. Yo. Heeh. Oh usah. Aku ambek tahu. Wes kowe tahu. Nah, aku mau tahu. Oh sore iki aku gage-gage mulai apa ndang bontokno malah jare gak sanggup. Muni gak sanggup kok. Kan bontot ape penjajah nae. Jenang jajan iki ya ora kok yang bontot parah. Oke apa ne, Mbok? Mbok. Lah iki. Mak entar. Aku mau gak ndelok mbok jemring blas kok ning ngarep yo gak eling. Endi kok ana lomba di desa iku. Oh, gak kira nang lari. Inklo Pak Am, Pak Sabe. Wes gak, Mbah, sampai sore aku manganku ya aku malah seneng sambel lombok ijo tempe semongko. Wah es ayo sawaneng pas awe jarang rendang malah seneng pas awe jarang rendang ge aku lebengi aku mangan timun biasa pak tapi si ji timun iya iya tapi perjalanan jarang rendang aku itu kan ketelak apa ngombe banyu aduh kan ngono ae wes ganjang timun nih guys. Aku ya seneng ngalapan semua. Salah entek. Urung cilik-cilikan, urung dik mangi mangane wes. Semua kowe dhewe. Timun. Blah. Sore klepahan. Oh. Saking segere diseruk. Iya, dadi dan sore dadi ra kelar obah. Sombok. Dadi gak ora anune kuwi opo ngapangian. Gue mau ikut senang lapak lama lalu lama. Kau nampol. Semongko. Semongko. Kau tahu. Lombok ikut telur tak kayak nengok. Semongko. Kulit. Apa yang ada ni? Baik hari ni mah. Tegas pora. Tegas pora. Eh? Walah. Kesal dia ngulung persak ngulung lombok. Persak. Luar kulit. Anu dan nginep ngono kan. Mas panggengan. Apa? Sambal kacang ae. Endi? Wingi jek no. Sithik kae mbok endi? Dipangan kok. Isek e? Isek kok. Apa mbok pangan? Garingan. Garingan. Eh? Garingan. Iya gak apa-apa. Saadae ora dientekno surya segane jek ae. Wis ora gak montot kuwi. Saiki gak bentot. Lawa. Muni apa njajan ae dhewe. Njajan lamanku yo. Mangan lur dulur.